Kepasan colok lintang opo rembulan yote kanthi wadya balamu ungkap pusaka opo anane kekaman aja lali tak kanthi te lumawat ana ing kayangan jaluk Padarindrati oti. Padarindrati. Panjen. Monggo kula deraken bidal sak mriko. Rasah kesuwen pindho matur budya. Budha dina iki. Yaksa kurore kagiri-giri geng nyolera praboto kan mayu alim kang kabeh para prajurit munggah pepate wis tumangkah tumuju kayangan yen to tumuju kanthi darat ora bakal cepet kasempatan ndher kantoro.
Dewa Sukata miyang suring prang ngudani kang arum arum Dewa ngepalani jati sopo kowe? Sumurupa aku Bathara Surya. Balik sira iku sapa? Prabu Wrahaspati. Kowe dalah jebul jeneng kita kang aran Prabu Wrahaspati. Pancen kapura nyata. Darbe. Wigati apa? Ato saka negaraku munggah. Ana ing kayuangan saperlu amboyongi Bethari Indrati. Kowe lah dalah jagat dewa Bathara. Jeneng kita iku titah Kang Apaesdiyu. Jejodohan ya karo Kang Apaesdiyu. Dudu karo Bethari. Mula agi sumingkira bali ana prajam. Kowe lah dalah clometan iki. Kodratku iso diwiradati. Aku pengen kutu kasembadan boyong Bethari Indrati. Kedah diulung. Kedah diulung. Sadurunge jeneng sira kabeh sun cemplungake ana ing kawah candra di muka sumingkira. Wae ladah. Kakon sung sang pawono balik. Thank you.
Ridu mawur Pangawura-urahan Tengaran ning ajurit Umat buru kongso Ayo, Bathara Surya Wadya Balapura tanggon Mungsu wadya pola rasekayo Mula aja kesuwen Ulungno Bathara Indradin Malah keporo jeneng siro sing sumingkiro he Welah dalak Yakso Tabrak dung banteng mati Deneng ampun Ton lirik kincane ngalih risang maweh gandrung Niro
Sekian. Sang soyo dalwara rasa biro kang lintang kumadap tis tisunyo tengah wengi lumran gandaning puspito karyaning putiani Jawa rombreng langeng lir swaraning madu branto manung sun sarining ke Rami Bandawalapati Para Durhandara kang tinindian dening Bathara Surya Dinawadya kang tinindian Prabu Prahaspati Silih ungkih ganti kalindih ngudi unggil ngudo kasoring lawan Para Durhandara datan kuwi nandingi kridaning Prabu Prahaspati sinigek ora kaya kilurah